Alhamdulillah. Cek. Jeh, sugeng dalu macange Mbak Limbu. Nggih wilujeng dalu Mas Mas Dodok nggih. Nggih. Oh nggih Mas Dodok. Alhamdulillah. Nggih. Panggih kalian jenengan nembe sepisan iki. Alhamdulillah saged kepanggih nggih. Nggih, alhamdulillah. Pripun? Kali Mas Chandra jenengan ngurusi saweran teng mriku to. Niki lho. Ngantos kebelibet Lah nggih, kula sampe bingung iki sing diwaca. Sabar yen mangke wonten wedale piyambak. Ya alhamdulillah nggih Mas nggih. Terus pundi pawartosipun jenengan? Alhamdulillah kula sae. Sehat nggih? Sehat. Alhamdulillah. Semono ugi kula pangestu panjenengan kula nggih sehat. Alhamdulillah. Lampah mriki wau nggih lancar, perjalanan nggih lancar. Alhamdulillah. Alhamdulillah tenan Mas. Tinimbalan teng dalemipun Bapak Maiman. Maiman nggih. Pak Maiman. Maiman. Pak Maiman. Pipin. Hei, Iki lho. Apa to? Daleme sapa? Pak Maiman. Maiman. Nggih to Mas, leres. Nggih Pak Maiman. Nggih Pak Maiman. Kowe iki melok tanggapan ning gone sapa to kowe iki jane? Iki gak sedekah bumi to, Dok? Kedul mono. Kok Kok ngawur sedekah bumi. Wong ditimbali iki Modele suasanane kayak nang bali desa. bali desa piye? Ancen ngeten iki kondisine Iya, Mas. iya. Kahanane nggih. Yoga nganti kaya numpak elep dawa. Kowe iki sing mbok delok kok sorno-reno. Alhamdulillah. Pancene keadaan ya, Menika Menika sik to apa? Kowe kok omong dhewe. Aku kelejik ngobrol karo Mas Chandra gaul SSN. Tentara gaul. So, Mas Chandra gaul SSN. Sing gauli apa? Sing gauli bojone dhewe to kok iso takok sing Urung duwe. Dereng gadah. Hop, wis. Hoi. Apa piye? Apa piye kowe Angin ana lho apa? bantre. Lah wong enek angine kaya ape kena ribut kowe jane iki nyapa lho kok iso. Aku enteng lho, kowe gedhe kaya. Ancen aku kaya Trah yo kota angin lho Mas. Nggih. Ha iki kota angin luar Kota biasa. angin kok. Kula mlampah paweng lebat-lebat to. Lebat-lebat nggih maksudnya. Wow mlampah teng mriku. Jenengan alhamdulillah nggih Mas sehat nggih. Alhamdulillah kula sehat pangestu panjenengan. Jenengan daleme pundi to Mas? Kula asli mriki. Mriki Badul mawon? Nggih kidul mriku. Lek kali Pak Maiman pernah napa jenengan? Kula kali Pak Maiman nggih. Dulur, ya, dulur. Dulur. Alhamdulillah berarti mriki sambatan mboten bayaran jenengan. Lah, Coba aku wong adoh Mas. Jare sapa wis lunas kok. Wah, lha kuwi dulur model piye to kon jalan bayar? Dulur kok cek doyan mangan dulur iki piye sampean iki? Maksudnya Jane apa lho kok? Nek kula nggih boten maksudnya kanca-kanca. Kanca-kanca yoga. Nggih kanca-kanca sing Lah buri. lah nggih lek jenengan kalih Pak Maiman kan dulur. Nggih, Dadi dulur. mboten mikir masalah Boten, anggaran boten nggih kula to. boten estu boten. Tenan. Boten tenan. Boten kok model terus meloro. Boten. Lah trah raine ngene kok. Ampun ngaten ah. Ampun nesu ah jenengan. Boten. Jenengan nyuwun sampun krama dereng Mas. Dereng nikah. Walah, donya wis tuwek urung rabi iki piye? Ndang gage Mas. Iya Mas. Usia pinten to jenengan? Kula 28. 28 Ya. pun cukup jane pun wancine jenengan niku 28, nikah. 28 iki wis pas. Wong kula riyene 25 lho. Oh jenengan 25. 25 Oh. bojo kula selikur wis cocok niku. Pun langsung nganu nggih. Alhamdulillah nikah, langgeng nggih. rumah tangga nggih. Alhamdulillah nggih siap pengestune nggih ngoten niku lho. Wis kula muga-muga. suwun niku. Apa Jane namine? nek rabi Muga-muga. nggih kudune trah Jojo yo pati bisa rezeki iki wis ana dadi sing sing tenanan. Ya apa to kowe iki lho apa to jane kok sak Kuwi melu apa ora ta? ribut iki wong. Nanti jodoh ora kena matur 28 wis pas niku kok. Wong kene aku telu-telu lagi payu kok. Sapa ngerti kono payu 7 telu lho. Piye? Kowe berarti ndongakno dalange Loh, tuwek terus laki ora. rabi. Ora usah ditungakno. Lah iki usiane pira to kok boros ngono. 28. Mosok kula boros Pak? Boros piye? to? Boten. Sabar Mas, sabar tenang. Trek komet kadang ngomongane pedes Mas. Aku nek urung Aja dalang iso diambil. misui aku urung puas. Ya, Saiki tapi wis kan- metu dampute aku seneng. Tapi kan delok keadaan kahanane to Mas. Kadang apa 28 modele ngono kok. 28 jek ketok enom jek ketok Nama bagus. apa kowe nak nyawang piye? Nglumut ngono lho. Kowe aja nyepele dalang lho, kowe aja. Ora maksudnya Aku ki dikira nglumut iku rasuane. padane rai pager iki. Maksudnya ki Bantu patu kali. BKP. Ijo lumut. Iya. Ya ning ngono ora masalah. Lah tapi sing mbok sawang kok wajahe Mas Dalang, wajahe delok to lumut ngono tok. Wah, anu surjar apa wis Halah apa yang ngomong kleru kok iso. Mas Dodok kali Mas Dalam. Komet. Nggih. Panjenengan ini asli Bojonegoro napa? Nggih, asli. Nggih apa aku sing Bojonegoro. Lah nek jenengan? Bapak kula Bojonegoro. Oh. Ibu kula Jawa Tengah. Anu Pati. Mboten. Pundi? Mbah kula Jawa Barat. Lho. Kok
Waduh. Ora mare wong kene kere kok dadi Iso ngomong kere. Pokoke kos nang kono kok entek wektune ganti pindah kos. Tegese iki nyuwun sewu keluarga saya itu keluarga apa namanya? Ketlarak. Ketlarak gundulmu. Suwi kok kowe. Mandiri dhewe-dhewe ngono lho Mas. Iya, iya, Dadak betul. badhe nikah langsung gawe omah teng mriko ngoten niku. Lah Mbah kula niku kula. remen kalih panjenengan mengikuti teng anu niku. Lah remen dek mboten nate nanggap. Dan anu ana anu niku lho. Lah kok saya terus stroke ringan to. Kowe kok iso stroke ringan Lah piye nek omong omongan? ngono ngono. Ayo sing jenenge rego nek rupa to Mas kok. Nggih, nggih, betul. Apa ngomong niku to jenengan? Nggih. Administrasi ngoten to? Ya. Wis to, wong padha-padha kanca senimane. Nyuwun sewu, seniman kuwi lek dijaluk diparingke, Nek dituku. lek dituku larang. Ngoten Ya. niku. Mulane jenengan nyambat insyaallah kula kalih Mas Komet boten berangkat. Ya ta. Tapi kan buwo becek kula buwo. Iya. Ngono kok. Tak omong, Nyopo kowe iki? tak omong karo Kowe ape omong? Iya iya no. Kowe wis bareng ngece dalange kaya lumut watu lumut piye Njaluk omonganmu? sepura. Ya sepros sing kena sik tak atur ki. Ngomongnya kok Lah modele nyuwun sewu Mas, anu Mas Chandra Gaul. Pripun? Mas Chandra Gaul. Andra ngene Pak kok welek. Kaya cah Jakarta gaul. Chandra ngono. Lo gue kuwi gaul. Nganjuk Chandra gaul. Lho sampean rong-rong nek dalang anjuk werna-werna. Lho nggih to. Sampean rong-rong sing kentir niku genten. Sing piye? Kentir niku genten. Ngendikan kentir kaya ape nyokot mic e. Kentir ngoten mawon biasa nggih krungu lho kula Dalang jane. sodron niku genten. Genten, maneka warna nggih. Nggih. Komplit tok nggih. Komplit. Mulane iki tiyang mriki niku remen kalih Lho budaya. nek anjuk niku trah gudang. pecele wis metu pecele. Kok iso ngurusi pecel bareng iki iso. Sing mbok sawang kok cerigisan teko ndi-ndi kok iki kok iso. Kowe pengen ngomong? Iya iya. Ya. Nuwun sewu Mas, kula atur niki. Nggih. Kersane lek omong ora numpang nindih ra Monggo. penak kabeh. Ya. Gitu. Nganggo anu kode. Heeh. Nggih Mas nggih. Oke. Kersane kepenak nek Ya. omongan kalian jenengan. Monggo. Iya. Nek aku kowe pengen ngomong, aku pas ngomong kodene gampang. Heeh. Tir apa tur kena. Tur ya. Berarti nek aku tur omong. Ganti kowe sing ngomong. Oke, siap. Nah. Nggih. Ngaturke sembah nuwun nggih Mas Chandra, Nggih. dumateng ingkang ngamku gati bapa mainan. Teng Tur. lagi teng. Teng dalemipun Bapa Maiman kagungan kajat nggih menika Walimatul Khitan. Ya, Sing betul. dikitan sinten Mas? Mas Faiz. Tur. Kula Mas Faiz Idris Bawasir. Betul. Namung saged derek dedonga mugi-mugi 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 Mas Faiz dados tur. Nang guyu to Mas. Lah kula niku kok Tak jak sepel kok Mas. kuwi tegese seneng. Seneng apa ngenyek dhewe kok. Boten. Maksudnya niku Sampeyan gak kudu tur. lagi saturan menurut Wis meneng aku sing takok. Ya wis ya wis. Mas Chandra nggih. Ya. Ah Sugeng Pitepangan nggih. Nggih. Anu dalang nggih jenengan. Nggih. Enggak tukang obat. Itu meneng tak omong-omongan. Belas dalang mbok takokno. Ngeten iki debak ya beto piye Pak? Boten. Oh, mboten. Boten. Oh, nak menawi jenengan usung-usung keng griya ngoten Iku iki. pertanyaanmu ora berbobot belas to. Lah sing ra bobot iku kowe iku lho. Lah nyapa? Lho karuan dalang sehat ngene. Sehat ya Pak nggih? Sehat. Lah nek ra sehat mosok madhep wayang saiki tanggapan. Wis karuan sehat ngene iki aja takon. Wong Jawa ki lamis-lamis lambe gak piak semana. Ning aja kelamisen nemen-nemen. Piye kelamisen piye? Ngeten iki debek beto piyambak napa disediake iki? Tur. Oh, enek ture gitu. Pripun? Wis mulai. Jawabane napa? Beto piyambak napa disediakne? Nggih, niki wau kula anu, Beto piyambak? beto piyambak. Saking Soalnya dalem? Saking dalem. Awis eh, Mas eh, selawe lho ngeten Niki niki. Nggih kadepok sepak niki. ngeten selawe ngeten niki. Berarti jenengan dalang sing cerdas. Ya, ngeten Nggih, niki nggih, mengke nggih. damel latihan teng Lah. nek pun bar ngeten niki. Ayo turo. Mboten kok. Oh. Kowe gak ngetur. Gak. Aku nek bahas debok iki gak tur. Lah kowe ndambah sapa neh kono? Diterusno. Nggih. Niki ingkang gadah damel Pak Maiman, Ya. Ibu Pipin. Monggo jenengan ngaturaken menapa Mas? Sunatan to nggih. Sunatan. Mugi-mugi ingkang dipun kitan sing disunat dadosa putra ingkang migunani tumrap nusa lan bangsa niki wau nek mboten klentu pun mucuki nggih. Nggih, niku Mas wau.
Mas Faiz niku. Mas Oh, Faiz iya. menika nyuwun sewu duwe hobi ya ndalang. Dalang. Bakate ning dalang alhamdulillah didukung kali orang Tua. tuanya. Nggih. Luar biasa teng mriku pun enten napa menika. Nggih mugi-mugi Clear. mboten sekedar hobi tak namun menjadi hobi yang menghasilkan. Amin. Betul, Kastune betul, ngoten, betul. Pak. Nah, nggih mugi-mugi panjenengan nggih paringi laris. Amin. Laris. Nggih, sinden-sinden niki nggih laris. Niki sinden jenengan nggih. Niki niki adatan nggih sok melu sinten mawon nggih tunggale Pak. Oh nggih Sinten nggih. mawon. Nggih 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 nggih. Sindene mening-mening ya, Met. Gede-gede. Kok iso ngomong Loh, gede-gede kok iso iki lho, ngarani hitungane gede kondi piye? lho kowe Lah iki. aku yen omongi gak iso tak gawe-gawe. Lah iki yo mosok sampean iki Lah nek iki gede. urung masuk sinden ki jek AS, AS ki apa? anak sinden. Anak sinten. Mosok enek kok anak sinden ki nyapa lho kok Ya nek masuk sinden kok majer kabeh kok ya. Majeri kok ya sapi lho kowe iki kok iso. Sinden ki ya manak kok ya. Mana ya mana lho apik-apik lho mening-mening. Apik, dongamu apa kanggo sing gadah damel? Dik Faiz khususnya sing dikitan mugi-mugi dadi bocah sing soleh ya le ya. Mana? Mana Dik Faiz mana? Lho, Dik Faiz lho Dik. Kelas 1 SMP ya. Alhamdulillah mugi-mugi mosok ki wis tuwek Faiz ngene iki. Mboten to. Faiz kok wis brengos e kandel iki ndak. Brengos tukul dhewe mau ape mau atur. Ora ngatur. Brengos barang kok mbok. Umume lek bocah cilik sunat niku mestine kan urung duwe brengos ya Mas Ya, ya. betul. Mosok wis jek cilik kelas 1 SMP kok brengose Brengos. kuandel. Mugi-mugi dadi bocah sing soleh ya le ya. Pinter sekolahnya dadi juara terus tercapai cita-citane. Amin. Sing penting sampean iso bekti karo wong tuane, ya. Amin. Sampean suksesnya kaya apa nek gak bekti karo wong tua nelongso le. Tenan. Sampean dadi pegawai, dadi pejabat, sampean ra bekti karo wong tua nelongso. Nelongso. Tenan. Nggih. Sampean dadi pegawai dhuwur tapi sampean ra bekti karo wong tua nelongso. Nelongso. Iki apa to srun. Tak bantu dadi Bantu apa kok tak iso? bantu sedih ngono lho. Sedih piye? Lah kowe dongamu apa kanggo Di Faiz? Ndonga apa aku ndonga keluarga kowe ora berhasil kok. Kok ndongakno wong liya. Ngene iki lho, iki Lah jenenge nek ndonga ya nangkap kiai to dagelane kok. tegese wong wis diajeni ditimbali mriki ora duwe donga sing Nah. becik sing apik. Maksude ki sampean ki ning kene ki maringi apa kangge warga mriki khususnya kangge Bapak Maiman. Pak Maiman sing maringi kula. Mboten kula kok maringi kuwi jenenge semuge. Lho, Wong kok gak ngerti nggon to, Iya to, papan wis. panggonanmu Lho, ku ning nggih, ndi? maksudnya sing diparingi nopo kabisane jenengan. Lah, Lah iki lho. maksude ki enek apa no lho, Mas? Enek wayang enek mosok ngene tahlil. Piye to ki? Piye iki? Maksude sampean sawangen to, Pak Maiman iki piye? Oke. Oke piye? Dari kok nyawang. Tegese ora ngono, bocah ki kok kocruk to suwe-suwe. Omonganmu ya ngono lho. Maksudnya piye amre Pak Maiman ki ketok mekan Padang Sumunar ngono lho Mas. Tokone ya dodolan dop kok dipasang sisan. Iki lengkap iki enek jamu. Enek lampu. Ora kapok anggere ngomong kowe iki. Oh, Pak kene men Padang ya ta? Maksudnya Pak Maiman ki lho piye? Ya ngono kae. Ya umum. Tegese di dalam Pak Maiman ada apa? Ada jeruan. Usus, ya umum lho to. Mosok gak tahu. Kowe mlaku Mah, mengguri terus delok mangan. ora Ya betul. tak setrum cangkemmu kowe. Kok gregeten kowe? Lah kowe paham mbok kowe dhewe. Paling gak lho, jere awakmu apa kalih Pak Maiman pun tepang pun ngertos. Nggih, tepang. Pak Maiman garwane. Bu Pipin. Bu Pipin ya wis apal karo awakmu. Pun Berarti kalih Pak Maiman wis ra wong liya awakmu. alah yo wong liya to. Lho kok iso wong liya? Aku nabate ra bayaran. Alah, Kok ora usah mbok pikir. Iku ngono neh. Tegese ki awakmu kalih Pak Maiman wis tepang apik. nggih ngertos. Ngertos. Wong jagong kuwi perlu. Berarti teng dalem wis jagong kalih Pak Maiman. Nggih. Ingkang pundi piyayine? Nika sing alit lho. Alit gundul mono. Cilik. Pak Maiman kok alit ki lho kok sok. Centikane. Oh iya, lek cendhikane. Pak Maiman garwane Bu Pipin. sing disunat. Mas Idris. Faiz Idris Bawasir. Aku nak nyeluk Idris, plekku ngono. Wah, aku eh. sering kok ngetro sekolah DE ini biasa. Kalih anu Dek Idris ki? Lah piye to kok sok. Idris karo sapa sebut ro? Aku Yono Idris Sip kuwi. Sing ngusungi aku, mapak sekolah ya aku. Berarti wis plek tenan. Gak percaya. Sampeyan kok modele kok ngece Mas sampeyan Gak gitu. percaya guyu mlebu mik. Iki. Tenan ora lho. Guyune kaya Saestu lho Mas. lho tenan lho Mas. Idris Sukoco kalih situ. Sukoco sama Sip.
Sukoco. Berarti Sukoco langsung penyonyo. sing penyonyo. Berarti rek sing teng daleme Pak Maiman wis tepang kabeh awakmu. Pun tepang ini keluarga sedaya kok. Jajal sapa sing tukang adange Pak Maiman sapa? Oh Mak Mami. Sapa? Mak Mami. Ngawur. Takokno to. Kita Bu sing adang menika Mak Mami. Kabeh keluarga. Lho lah kowe kok ngerti to, Men? Ngerti wong jagong to, Do. Ditanggap wong ki ya ora kok Sing adang teng daleme Pak Maiman? Mak Mami. Lah sing masak sayur sapa? Mak Sukarni. Lho nggih to, Bu. Bu kok guyung ndang kuwi, Bu. Ya kuwi. Nggih leres, Bu. Nah iya. Ya Allah sepurane mat kowe kok yo Ora kena. apa-apa. Alah. Lagi ngerti jenenge wonge kok rapopo Men ketok wibowo. Alah paling rohmu kuwi tok. Iya. Jajal sing tunggu beras ning gone Pak Maiman sapa? Mbah Ti. Iki biasane lho, Dak. Nggih to, Pak? Nah, aku rung sempat ketemu dadi rung Mbah Ti nak daerah kene. Lah kowe kok ngerti kabeh? Sepurane. Lho ora dadi apa kualik koclok kowe Ora iki kok dadi iso. apa. Aku sing takok kok iso. Malah kowe sing takok aku ki piye lho. Ya ngono kuwi lho, Do, serawung. Serawung gaplek semanak kalih wah sing adang sing masak kaya ngerti. Nggih. Paling siji ki gak ngerti kowe. Wis ngaku ngapalno kuwi tok. Jebul apalane, Mas. Berarti wis ditik wis. Wis dikecik kowe ning jero berarti. Siji ki nek ro bayaranku dino ki pen ra masalah. Engko ora mangan lho, Engko. Mau njaluk-njaluk to. Ngono kok bingung. Malah ngrepotno aku neh. Ora tenan disekseni kalih Mas Chandra Gaul lho. Ya. Piye? Niki nek niki saged jawab pertanyaan kula setunggal niki bayaran kula pen komet. Loh. Ora Lah, masalah. Tenan ya, Tenan sekseni oh mau. ngoten nggih. Sopo sing dadi dukun pijet kene? Geblak kowe. Mbah Jamin. Kowe ketakok kok gampang. Wah, aku lagi berarti nyet-nyet ki mau. Lho. Aku Jamin, terus Prapto kuwi kanca. Sing Prapto sapa? Alah sing idik. Prapto jagal kuwi lho. Kowe aja ngawur kowe. Lah aku apal, Mas. Kowe ora ngerti julukane Pak Prapto. kowe. Lah mlaku kok kaya wong ketegun. Pak Prapto mlakune piye? Tapi trengginas cepet monggo Mas. Ora. Kopine pahit napa manis lho. Tenan. Grab ya. Nggih, saestu ngaturke sembah nuwun sing damel kopi istimewa. Mas. Istimewa iki pancen yo bakul kok. Wah tenane. Kopine Pak Maiman jan tenan. Oh enak nek. Pahit era kaprah. Mali ra dikai gula pas gen kula paling. Ayo. Tapi lek pahit iki malah sehat ya, Mas. Sehat. Tapi setelan kopi teng mriki niku terang ngoten niku nek dikeni gula kata-kata malah luwih pahit. Oh, Butuh ngoten. saged legi nggih. Oh ngoten nggih. Estu lho niku. Jenis kopine berarti. Nggih, jenis kopi mriki niku nek Diparingi ditambahi gula. akeh niku saya pahit. Malah saya pahit. Nggih, luwih pahitnya nek gak nganggo gula. Gitu. Aku karo bojoku ora bingung karo dalang kok bingung ya. Ora usah dipikir nemen-nemen. Nek ning kene iki gawe kopi lek diparingi gula mesti tambah pahit. Nggih. Napa meleh nek boten diparingi gula? Niku saya pahit. Sampeyan benjing enten Kang acara. kata-katamu Kang. Kang kata-kataku, dalang mangan mie sukses kok akhirnya ra sukses-sukses, Kang. Malah mbulitno kancane kok. Kulitno kancane. Nggih, Ayo, menghibur betul. Oke, monggo niki sindene enten 1 2 3 4 5. Nggih, Ah, kersane. ada 6 Kersane gitu. Ya paling gak nggih kenalan nggih Mas. Ya, nggih, ngono lho. betul. Dadi kepenak. Nah, jenengan dereng nate semerep to mesine. Nggih. Asli dereng nate semerep. Niki Dereng. tasik anak-anak napa ampun. Anak-anak piye to laki medel. Medal iya apane sing dideli kok iso. Ya, Nyuwun tadi- sewu Mbak, Tadi nyepeng ditunggu mik. di enggo-enggoan situ, anu. Ini Ya, nanti ditunggu di mana? enggo-enggoan. Habis tadi tidak mekas gua sih. Iki kok dalang kok bahasa Indonesia enggo. Iya, enggoan Dok. ki piye? Cekelono mik mu, Dok. Eh. Eh, dadi gandeng kuwi. Sik ning kono Dik, ra apa-apa. Nduk po Dik po nak. Dik niki. Dik nggih. Nggih. Mas nyuwun anu kendak ketipunge Mas enten nggih. Entak tuh, entak tuh, entak tuh. Mas kadung rokok, tak tuh, entak tuh, entak tuh. entak tuh. Disauri nggih, Mbak. Yang ini siapa namanya, Mbak? Saya Ya. namanya Ya. Frisa. Nggih. Saya Ya. Weri. namanya Frisa. Oh, duh. Sik enteni gini ya. Piye kenapa? Mas? Taning Kenapa? jeding. Heh? Taning jeding. Lah kenapa? Iki lho mereka weri. Nah, omong rasa ngono yuk.
Wong ki ndek bendanan dhewe. Aku anggere soalnya aku nak gregeten ora kenekan. Ra kenekan piye? Kudu tak siri ngono dhewe. Siji ra ngenteni kok siri. Lah ya siji kekot-kekot ya. Ijane wedhus to kekot-kekot. Kowe ora ngrasane kulite kok. Ayo balen Mas Dun. Tak aku pengen krungu tenan. Halo saya Mas, halo saya. Sing ngendang aku lho. Napa iso kowe? Iso. Sampeyan gak usah ngendang, Mas. Nanti capek. Rokokane. Oh perhatian. Iya, Aku aku pengertian benar. Ayo jal piye? Ndang to. Yang ini siapa namanya Mbak? Saya nama Kayak gongbung. Sesuk tak geraji garesmu lho, Nduk. Takoni wong kok cengengesan ya. Kayak gong. Iki lho guyu perkara krungu suaramu ku lho. Kenapa? Kok malah kaya wong udunen. Tapi nek irunge mekrok ngono ya. Ya bener iki mbales. Ya Ora iso. nek wong lemu iso. Kayak wong Apa ya? kayak wong ngepil ya malah. Ayo baleni Mas, baleni pisan kas. Baleni. Bosok. Yang ini siapa namanya Mbak? saya namanya Frisa. Rumahmu ada di mana Mbak? Ndak kagir. Pak Iman, Pak Maiman jaluk jamu lulur. Nenek sapu jagat, Dik. Kowe kok apal jamune Pak Maiman sapu Ya jagat? omongi aku Prapto Lasmadi ki kan. Alah, kowe kok sebut Prapto terus ae kowe iki. Pak Prapto jagal ki mau. Jagal. Tak kira mutin tenan lho, kok tukang mutilasi. Ya terus tugasnya ngetoki wedhus sapi. Nyapa to wedhus api-api dikethoki. Lah nek pas Idul Adha korban kaya butuh. Amin utuhan ya ora apa-apa to. Koclok ya diutono kuwi. Nyerongkol kowe kuwi. Makasih. Makasih. Iya. Ayo geser. Geser. Ya wape mensuwe makasih. Yang ini saya Mas golek badan kok sok. Sampean modelnya kok ora trimo nyapa ta Mas? Apa ki sampean cupit dhewe? Sabar. Masane. Sabar. Orang Pisane sabar. kok, Sok. Cangkeme lebar. Ayo Mas, irunge distal Mas. Kalau kendangnya kalau ini siapa namanya Mbak? Namanya siapa Mbak? Yang ini Iki mikir tipake sapa to kamu. Ki apa didilatin ya to, Pak? Sumpah lho, dadal. Kuweting. Gak kau dhewe to. ora. Aku dhewe. Alah tenan. Iya, aku dhewe. Kuwi ya kok nggone cangkemmu dhewe kuwi. Cangkemmu dhewe. Kene putra raja. Oh, ya Raja Fir'aun. Raja Salira niku lho. Mboten gedang raja. Kalau ini Gegedan. kegedan, volume cilik no. Wis seneni operatore ta? Operator piye? Sing nyetel kendang iki. Oh ya, tak setele Mas. Operator. Volumenya gegeden. Tak golekane sih. Aku keri malah bongone. Ngawur ya. Tibake anu base gegeden Mas. Dan Basi. nyetel malah terus Cekel ngomong. Mbak. Lah. Nah, iki. Kalau ini Iki nganggo pra. iya toh. Yono. Kalau ini siapa namanya Mbak? Yang ini Apa ya? Dan ta, Se. dan ta yo. Bah, lah kok guyu ya untune cepet engko. Kuwi trah yo ngono kuwi Aku ben ae. wis kadung borongan kendang. Nah, Iya. Aja sawang ben gak guyu sampean. Nyawang aku. iku lho Kalau ini Apa aku ning sarter kono ae to, Dek? kowe madheprono. Iki lho wajahmu lho guyu. Aku madhep nanti kok keliru. Madheprono, aja ketok kowe, aja ketok terus to. Raine. Gak seneng aku raimu. Wis sesuk kok kaya merotu aku. Lah nyapa? Aku ngetok ya ora oleh. Ya berarti marotomu gak seneng karo kowe. Paling yo. Wis ora masalah aku bojo. mosok ngono. Oh iya paling ngono. Aja sawang, Mbak. Serius. Nek Iya. guyu bayar Iya 50.000. yo. Nah yo. Oh, guyu bayar 50.000. Belum. Kowe ki alon-alon to kok. Iya ya, aku ren. Areke ki lho ngetrek. Mbak iki guyune gak penak. Golek dhuwit kok kaya ngono. Iya. Kalau ini
Siapa namanya Mbak? Ayo. Namanya Mbak Cece. Mbak nanti Mbak. Mbak Cece. Wes ben Rumahmu menep, mana Besan. Mbak? Nganggo korak. Mbak Cece. Rumahmu mana Mbak? Mbak Cece. Rumahmu mana? Kendangmu lo. Lah kok ngurusi payek? Mbah Lamidi dah. Alah, palau. Ayo Mas, rono Mbak. Ganggu. Aja durung Indah. Aja medek kene. Malah ngerusui kok. Loh, bareng pedesen udah gede ya. Wis burung dipangan tak. Burung dipangan. Kalau ini siapa namamu Mbak? Namaku Ojo disawang. Mbak Cece. Ya wes makasih. Geser. Terus geser. Kalau ini siapa namamu Gendang, Mbok. Mbak? Nami kula Tak Dani Ismaya. Si. Lanang apa wedok iki? Lanang mau wedok ta, Lah Pak? mbah aku yo kaget lagi harus suarane. Suarane sok kaya Werkudara Gede kono iki malan. Anu nduk, Mbak sing halus. Wong Halus wedok nih. halus. Werku piye? Werkudara, werkupiye piye. Ayo sing Cek, biasane sini. kok. Kalau ini siapa namamu? Ora. Yo. Iya. Kalau ini siapa namamu, Mbak? Nami kula Dani Ismaya. Omamu kuwi ngendi, Mbak? Omahku Putuk Rejo. Yo. Wek jor. Mas, rokok wis entek, Mas? Kendengi, Mas? Kowe nyapa lho. Urung tutuk kene bongko aku. Lah kuwi ak senemu dhewe nyapa aku nggo kendang kuwi mbok saline awakmu. Kowe ora pengertian kene cek. Ya wis ganti kowe sing takok. Wis gendangi, Mas. Oh gak terusno kowe. Wis ora terus kowe. Iki Aku telu kowe telu. ya telu ning kowe ya ngono. Lah nyapa? Lah iki telu karek kekot-kekot tok. Iso kekot-kekot piye ta Lah omongan. ini nek kene oke, yang Oke. ini sak. Lah terus bareng lho. Terus tak takoki yang ini lho nak jawab piye? Mas Chandra Lah ki nek kono ngang sing sayuk sing ruko iso. Mas Chandra ki wonge adil wis bagi awakmu karo aku dibagi telung sinden, kowe ya Ngono telung ya, sinden. telu. Nggih to Mas ya? Betul monggo Oh. 6. Nggawa 6 Mas Dagelan Chandra. loro, Telu. Sing ki wis. Iki Oke. wis, suarane gede iki. Mas yo. Yo, kendang Mas. Yang ini. Iki lho, Iki lho kok mbok liwati iki lho. Muat temben yayak manis. Saya manis. Kok iso Kok bulih nganggo dolanan. gejo. Iki kan gak nggo dolanan yo Mas yo. Niki Presiden. tiang sepoh lho. Ya. Sepoh yo apa? Yang sepah. Sepuh. Sepah. Lho iki sepuh kok, sepah. Iya ditakoki ya. Yo ditakoki ben Yen adil. sewu nggih Bu nggih. Mboten kok kula ateges kok kula. Sopan kena Nggih, sabune malah ngapunten. kethek lho kowe. Arep ora Loh, kandhane kok. Malah sing iki jiwane muda. Romantis. Aku diceluk sayang. Ancen kopok kowe. Oke, terus. Ngapunten nggih, pakai bahasa Indonesia, bahasa Inggris atau bahasa Jawa? Itali. Wih. Weh. Telek. Kaget aku. Iki lho njaluk basa Itali. Itali dilayani, Mas. Itali sampean ngerti Itali iki nganggo aksara O. Oh. Terus untuk Italiano. Italiano. Mbok cepetno mau lho piye? Terus Aku kok mak aku ratap. yo krungu emang ya. Gue dibalik ning YouTube. Lazio, Italiano, nganggo O. Wis seru. Yo, Jang. Uno, nomor uno. Tuh. Iki gak penak. Piye? Kowe krungu apa? Panggilan sayang. Apa? Panggilan sayang romantis. Nah sayangi cuk. Iya, itu panggilan sayang. Cuk juga. Hai. Siapa? Niki bareng asma sinten Aja Mbah. sembrono. Mbah Gundul muamblek no. Bu. Bu kok pedhake wis rasa mlebu. Tak tapuk lho kowe. Wong nek nesu kapok lho. Aja kowe. sembrono kuwi. Nyun sewu. Garwane yo nang kene lho, Mas. Nyun sewu Bu, mikipun dicepeng nggih ngono lho sing sopan to kowe. Nyun sewu Bu. Enggak nyen sewu mikir dilek. Cepeng kok dilek piye to? Nggih, nganggo ngapunten nggih. Lumah kok kene. Dalam? Lumah. Ah, engko mbok cipak. Tak uyuhi. Oh, iki lho digeboki.
bayang to. Apa to? Kowe ape duyui. Terus polahe piye? Glegepan to. Gagepane piye? Lah nek ngene iki ora ces ngono ora. Lah piye? Yo pyok. Ngenyek. Ngenyek. Lah pripun, Bu? Sik banter kok. Tas banter. Bantere Kaya graji keramik. Uyuh kaya montor Jupiter Jet. Wus. Dadi sehat. Sehat. Sehat, Uyuh Cek. pipise Sehat. Nuwun lancar. sewu. Paring asma sinten, Bu? Nami kula. Nggih. Mboten kula gawa. Oh, nggih. Kendang anyar, kendang Ambune anyar. kucing tenan. Muangger muandek pun kata. Jenengan Ayo, paring Pak, Mas, asma kendangnya. sinten, Mbak? Nama saya Nggih. Dewi Mardianti. Sik. Kuyu dalangke kaya melok-melok. Ya ben ta Bang, ya mumpung enek sono. Ben nganti subuh ngono ae ben. Terus lek pengen muruh sampean. Cek seneng-senenge kendang to to. Ya wes. Bene. Sapa met jenenge kuwi? Jenenge sapa? Sukran, iya Pak. Sokran gundulmu ngono sinden sokran Piye lho. to? Paring asma Sukran sinten? munawar apa piye? Takak maneh, Nggih. kurang banter. Nggih. Rada rene. Nggih, paring asma sinten? Iya, Mak. Piye? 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 Jenenge Berarti kode Sasmito, Mak. Kode. Berarti beliaunya ada rasa dengan kamu. Iya. Beliaunya itu malu-malu tapi kucing. malu-malu kucing. Nah seperti itu. Mungkin Malu-malu kecing piye to, Pak? Kucing Mas. Oh, kucing. Kecing gak kelek. yang ini paring asma sinten, Mbak? Nama saya Nggih. Dewi Mardianti. Dwi. Buke kan naik pipis wus. Dan nek Mbak Dwi pipisnya piye? Kayak dinamo. Lara Mas. Lara nang ngono kuwi. Pun nggih. Anu wonten mamuritan apa mboten? Sik lho, cek siji. Sama lagi loro kok Iya katute rombongan to. Lho. Lah wong klambine sarimpit kok. Lha kuwi mengke jam 4 terus kok kene lho. Yang ini ra duwe mic no. Dipari. Kok iso ora demik piye to? Wong ngenyek. Iki mike loro kok. Mike loro. Matane ra roh. Matane kuwi big son. Iki loro kok. Jenengan jenengan paring asma sinten, Mbak? Mbak. Uy. Gak gelem, Mak. What Gak gelem is paling. your is name you. Paling nek karo kowe gak gelem ngomong, Mak. Halo. Assalamualaikum. Wis salamu Gak dhewe iso to. berarti. Wong sinden ayu mbok ndo Big Son iki Nah. maksudmu apa? Nyuwun sewu diajeng, mbok pilih kepareng jenengan nyepeng mike niku nggih. Ngapunten Kang Kathah lho nggih. Oh, du adi. Du. Wih, yo. Nyekel mic iso diucek-ucek ini. Mikmu ye. Anjir. Waduh. Dek jangan gitu. So ngapur rek. Gini sapa? Ini buke ngawur kowe iki. Kok tak kira gini manu. Bocah kurang ajar Aku kowe. tuh lebu ge. Ngapur. Mesem lho buke mbok kowe. Mboten ngertes. Ajur tenan lho, ajur tenan. Oh ajur apa wong Iki adae. ngono asli rombongan. Kacamatane kecek. Asli rombongan kene. Heeh. Nyuwun sewu. Pripun, Bu? Kacaku nang ndi ki, Mang? Komet Bu niki lho. Masalahe Tanggung jawab kacamotane Bu kowe Kati. aja kaget. Lah nyapa? Kono lalinan. Mosok pikun. Lha dinggo enak metakokno kok. Mosok. Mosok. Kacamatane kene. Lho, Kemu tak adai kene. Mboten di Mosok tanggapan pisan apa ijol kacamata. Enak ta, Mas? Tekan ijoli we. Nggih, mungkin kalau paring sing ngombo nggih kacamata. Kacamata apa? Jaran no. Tampe. ketel dan ditekoni jajal piye? Nggih, ngapunten Bu mangke dijoli kali Pak Maiman. Pak Maiman. Yang Ini namanya siapa, Dek? Nama saya Arda. Allah. Wah koclok. Wong urip mbok telekim. Lho kok nakoke kok terus klimpruk. Tuh, suarane halus lembut mesti piyai saking Solo nih. Iya. Ngono lho. Nyuwun sewu paring asma sinten, Mbak?
Mbak, Nah, anu slong. Kok kaya wong anu to. Lah terus rene kata-katane Gua kok. anggap ring blong. Nek suarane Takoni kok ora percaya. Pidalem saking pundi wong ayu? Madiun, Mas. Oh, penak Madiun Mas. Matiune tembe pundi. Haradan. Oh, Saradan. Lah kok langsung Dugi mriki menika wau jam pinten? Nambe Mas. Wah, enak kok mek kurang piye to? Wong kinyis-kinyis kok. Lalu. Kok gila karo aku. Gila piye to kok iso? Aja takok itu wedi ya. Wis didekne pisan. Nyuwun suwe anu diajeng kepareng jumeneng riyen nggih. Nggih, Mas. Kula Ngangge napa jumenenge biasanya ngangge gugur gunung. erok-erok. Ora jane Sukben kok iso. era-era. Monggo katuran jumeneng nggih diajeng wong ayu. Oh, nggih nggih Jat. nggih. Niki make up kok mahal nggih ketinggalan kecantikane jenengan luar biasa. WB lho wi. WB. Apa kuwi? Wanita bersama. Kok wifi wanita bersama piye to iki? WB ya. Nyuwun sewu kula aturi jumeneng diajeng pundi astanipun jenengan? Tutuk. Walah. Yo. Ki munggah buka to, Ge? Sik. Ki malah ngajak ngompo. Ngajak ngompo wong ki. Kumpo-kumponan. Lah nggih. Jenengan jumeneng nggih diajeng. Cek to. Walah nganggo minyak japaron. Malah dipilok. Penarik gaman ki. Kok iso Boten, minyak boten. japaron wong. Guyon sayang. Maaf. Ih cantiknya. Loh. Loh. Gemesin deh kamu. Nganggo bendo to, Cantik. Ih. Njaluk praktek cantik ngono lho. Apik Cantiknya. Matane kayak sentolop. Wong wedok is ngono kuwi. Oh, itu mungkin nak karo kowe apik kok. Diajeng. Ayo berdiri ya sayang ya. Mau ya sayang. Iso Aduh, pora. cantik banget ya. Sri Tanjung. Apa ya? Lugo. Nun nggih sinuwun. Kok iso ora Mangertono aku sing lah hati kromo. Nun nggih sinuwun. Ana kawigaten apa? Pate. Mriko nyuwun sewu. Napa ingkang sampun jenengan utus saking kula sampun kula dugene dumateng panjenengan sinuwun. Yo. Nek ora mung kuwi. Iki dina iso ora iso. Pripun? Kowe kudu budal ana ing alas tangga. Nggih. Golekno aku sisik panik pusaka sing iso tanggo kanggo garwa putri Paweswar. Iso? Nun nggih sinuwun. Iso ora iso budal saiki. Nggih, pangestunipun sinuwun. Yo, tak pangestuni. Hah? apa? Tanjung. Takut. Aku selo hati kromo. Takut. Ini demit ya. Takut. Rara ketoprak. Ini apa ini gendruwo? Wewe gombal. Gombal. Oh, anake ceritanya sampean iki Iya. Sila Adikromo. Sila Adikromo. Aku bojone kae. Iki. Oh ngono. Lah aku rong dipamiti Roro kok budal ki apa? Lah iki kesusu tanggapane ya iki tok. Pamiti sik. Halo Dul pamit sik. Lah wong sing ngatur iki kowe kok aku mbok klarokno. Aku sing ngatur sapa iki ya paminditan. Pamundutan. Nganu mike ganti sik sing kuwi aku. Ganti. Sing ora enek kabele. Ya, kono njaluke sing ngono. Yo di Mas Ya, tak. Mas Dodo yo. Mas Asli, Dodo tak? iki ambune kok pesing to mikmu. Dia mongi ya. Ambune Halo. pesing ya, Mas. Tenan.
Ora. Stempet. Yo. Kowe muka. Garwa kuwi Mas. Wis gak. Ketoprak wis ra nganggo kuwi. Bah, ra tau tanggapan ya. Chandra Galuk sele gence to dina Lah iki. ya mosok toprak. Toprak apa kuwi? Garwaku Tanjung. Kang Mas. Kang Mas. Lah kok Ambrung ngono lho. ampak nemen kok. Ya, kok Ipan itu terakhir. Modene Garwaku Tanjung. Wonten dawuh menapa Kang Mas? Mentu wong istekan dawuh saking sinuwun Silahadirkama bilih punapa aku diutus goleki tumbaling praja. Mula dongano Kakang Kang Mas. paringa slamet. Injih Kang Mas. Donganipun Tanjung. Iya. Mugi-mugi panjenengan Iya. pinaringan slamet Kang Mas. Iya. Wis ngono wae Tanjung. Aku tak Mas kula tasik Iya. kangen Kang Mas. aduh ki kena ki. Kena. Aduh nyiprat ki. Wis ngono wae Tanjung. Aku pamit Tanjung. Kang Mas. Aduh yo. terus pamit sing apik aja kesusunya. Aku tak pamit ya Tanjung. Dongakno Kakang slamet ora apa-apa wong ayu. Aja kesusu. Aku pamit Tanjung. Hati-hati Kang. Iya Tanjung. Dadah. Dadah. Mwah. Mwah. Iki jane opo? Kowe kok malah mangan gitu kowe kok. Wira-wiri. Iki bar aku mlunga kowe ndang teko. Oh, nggih bawa sik, nggih bawa sik. Diajeng Tanjung. Mas, Tresnaku marang sliramu kuwi ora ana. Wong wedok liya kejaba sliramu ayu. sami Kang Mas. Awake Isinipun ati Tanjung namo panjenengan Kang Mas. Mboten wonten lintu Kang Mas. ngono ya wong ayu. Injih Kang Mas. Tresnamu kaya apa wong ayu? Lair tulusing batin namo panjenengan Kang Mas. Wah. Ye apa kena iki? Kaya mengkono ya wong ayu. Oh, Berarti aku ora kleru wong ayu. injih mboten Kang Mas. Wong wedok utawa wong wadon sing paling ayu sing paling tak tresnani amung sliramu. Oh, saestu. Iya wong ayu. Iya. Rasane atiku kok rada ndredeg wong ayu. Dedek kenging menapa Kang Mas? Yen tak ibaratno wong ayu kowe kayata kembang mawar sing mekar-mekare wong ayu. Ora enek kembang sing wangi sing becik kaya sliramu wong ayu. Saestu Kang Iya. Mas. Iya wong ayu. Budal, Kowe budal, tenan budal. tresno karo Kakang to? Tresna saestu Kang. Budal. Kudu iso njaga. Injih Kang Mas. Jaga awakmu aja sampe ana apa-apa wong ayu. Boten Kang Mas, kula nggih sejatosipun gelo Kang Mas. Lho kenging napa? Nembe dados manten nggih sampun panjenengan tinggal Kang Mas. Mangke nek Tanjung ingin piye Kang Mas? Kudu sabar wong ayu. Lah, budal, Iki ngestokaken dawuh saking sinuwun Silahadirkama. Engko nek Tanjung pengen piye? Ya dimpet. Ora iso. Aja sampe Kowe golek tak wong ngono lanang ta. liya. Tak Wis budal. pokoke tresnamu lan tresnaku siji. Nyawiji dadi siji ora ana sapa-sapa ya wong ayu. Sukri ganggu men to Kri. Rada budal. Wis kaya mengkono wong ayu, aku pamit Tanjung. Iya, Mas. dungan Kang Mas. Tapi harus asmaranipun. Kiprah. Sri Tanjung. Piye ngemban? Yo ngumpan biyen aku. Piye ngemban? Silahadirkama sing teko wong ayu. Apa iki? Takut. Silahadirkama kaya munyuk. Ben ra kaya sing kono-kono. Oh iya aja sampe nyontok. Aku Silahadirkama. Sinuwun. Tanjung. Iki dino. Sidapat. Wis tak aja. Ora, piye. Sri Tanjung. Asline Manut to karo aku wong ayu. Apa ngomong ganteng ngono. Chandra gaul. Oh, entet. Entret.
Iki toprae lakone opo to? Ting nandung. Ora sila hati krama. Wonten menapa sinuwun panjenengan dhateng Taman Keputren? Kene Kanjeng. Mosok to ya awakmu ora krasa. Sampun ngaten nggih. Lho. Kula sampun gadah garwa. Wis seruh, aku wis ngerti. Ning iki dina sida peksa ora ngarep bali. Ana ing tengah kono dipateni dipangan macan. Kowe bakal dadi ronto ta, Juk? Mas Chandra. Mas Chandra. Kok si Tanjung enek lutunge bareng? Lutung Kok piye? lutung ngendi ta? Ring ngarane lutung iki. Wah, ngenteki pasaran. Kuwi wae sapa? Aku jan ra sambekan. Anggo kuwi Mas. Ayo ndang berbuat. Manut to karo aku, Tanjung. Nah, Manut to karo aku. kaya Naruto ya. Elek. Dawa ngayu. Sampun ngaten to. Sinuwun panjenengan. Pisanan yo lara wedi. Ning suwe-suwe Takut. suwe-suwe penak. Perih, emoh. Pertama, Ah. pepujaning ati. Temet-temet. Nggih. Ngen. Ya ngono lho. Suwe-suwe kok malah yo ngono lho. Aku kok malah manut to karo aku yo Bang Ayu. Kowe wis engko bakal tak cukupi apa sing dadi penjalukmu. Oh. Manut. Boten. Manut. Ora diomong ora. Oh gak ya apa-apa Mas. Anu. Itu malah gelak kono. Padha lanange gelut apa piye yo? Enggak, Mbak. Guyon, Mbak. Guyon. Ada ngene, Pak. Sinden Pak Kuli jane. Aku ra sido. Ah, tutukne ora? Mboten, Pak De. Tutukne. Iya, iya. Kaya ngene wong nandang asmara. Manut ya Bang Ayu. Apa kang semok bakang semok. Situ paksa. Kenapa iso? Bakang semok Anyah. semok Anyah. semok Anyah. semok. Ya kono kuwi kelakuane Sri Tanjung. Iya apa ora? Aku dijak bergendak, aku Nalendra. Toprak bergendak ya. Wis to saiki zamane sing penting gampang dipahami ngono karepe. Aku wis ora gelem dipeksa karo Sri Tanjung. Piye? Dipeksa. Tanjung! Kang Mas. Kang Mas. Kang Mas. Kang Mas. Ora sak koyo ngene. Kang Mas. Aduh, tenanan iki saiki. Kang Mas. Kula kangen kali panjenengan Kang Mas. Kang Mas kangen tenan Kang Mas. Iki ora bener remuk iki ndasku iki. Kangen Kang Mas Tanjung kangen kali panjenengan Kang Mas kangen. Iya. Lho. Kangen Kang Mas. Kangen. Neng ditinggon ki sing lanang sing junjung nek kepethuk. Bojoku ya apa Agak wong bego? umum. Kaya montor Kangen, garuk ya. Kang Mas saestu. Ora iso kaya ngono Tanjung. Betul. Aku ngerti dhewe. Piye Oh, iya. tumindakmu yen pas aku tak tinggal Kaya- ning gone alas kono. Pateni itu. Ora nyangka ora ngira. Tak kei pusaka ki tak Wonten sih. menapa to Kang Mas? Mosok pusakane patih sida peksa kok biting ndek enak to piye? Wis ta. Ndek iso mateni to iki. Iki apa biti? Lah apa? Cemiti. Wonten menapa panjenengan duka kali kula Kang Mas? Aku jane kapang marang sirahmu. Ning geni yo. Kowe iso tumindak kaya mengkono. Iso-isone kowe tumindak sedeng marang wong liya, ana wong lanang liya. Rene. Diam. Ya. Apa sih? Kamu jangan marah-marah. Ah, enggak. Muka-muka Itu kan cuma acting. Nanti kamu aku kasih. Iya. Kita Kamu kan udah lama nggak bergendak. ya, kamu cepat hamil ya. Oke. Nanti tak kumpul. Mau. Iya nang ngalami iki. Iki sida apa ora? Enggak. Sida dipercaya apa ora iki? Pateni to. Ki Sri Tanjung po. Ora iso kaya Anu ngono. to mengke.
Ora iso kaya mengkono. Kang Mas. Wong lanang Iya. tanggung jawabe gedhe. Wong lanang ngestaken dawuh sinuwune ning gini yo. Kowe iso tumindak sing kaya mengkono. Kowe tumindak sedeng marang wong lanang liya. Ya apa ora? Panjenengan boten percados kalih Tanjung. Ora percaya. Boten percados. Ora percaya. Pateni lho. Kang Mas. Yang ngantil aku pateni. Ya saya Aku ki wong lanang sing tanggung. pateni lho jawab. sok suwen. Kang Mas. Aku pakai Tulus ngobong-ngobong. lahir batinipun Tanjung namung panjenengan Kang Mas. Boten wonten priya lintu Kang Mas kejaba panjenengan Kang Mas. Kaya omo brambang. Yen ngomong sing bener. Saestu bener Kang Mas. Ngopo marang prajurit-prajurit ku wis ngerti kaya ngopo polahmu karo Sinuwun Silatikala. Menika namung apus krama Kang Mas. Saestu boten leres Kang Mas. Aku wis ra percaya apa sing mbok omongno. Pateni lho. Lho. Mas. Kok malah tumpah. Lah kono yo modele tawa. Saestu Kang Mas. Mare klambine gambar motor. Mangertenono. Nek gletak kudu numpaki. Lambine no gambar Aku motor. gowet sing aku Lah wis yo maca serius sasmita kok. iki anu. Chandra Sasmita gundulmu no. Kula niki wis maca acting apik lho, Mas. Lah kono yo terus numpaki. Oh, sampean pengen numpak Nah, ya. Lah, kono, Dang. Oke. Ket mau rasan-rasan. Chandra, yo iki jodohmu. Hei, Mbak Manuhara kok kita ayu ya ngono jare. hei. Kang Mas. Terus. Urung. Saestu menika boten leres. Kang. Hei. Rangkul mah. Hahe, lateni sesuk penak. Urung rapi apa letosan. Tosa piye kaya ngene ya traktor iki. Persnelenge ngarep Traktor dulu. mboten napa-napa Mas, yang penting kena nggo bajak sawah. Sawahku bajaken yo Mas, bajak. Iya bingung. Mas Chandra nek wedi apik, Piye? raine nyingkup. Kok kira kucing. Ayo, kuwi nang dibergonjak kono. Mas, Dek toh aku ki kene lho. saestu boten leres menika Kang Mas. Cium. Apa toh? Wedi tenan deh, wedi tenan. Ben. Lah kalau sok meringet bar maco ya. Ki piye iki? Kita telaten. Urusi dhewe. Kang Mas pates. Pates itu Pak. Dalang iki. Aku karek ndongakno. Mas, Muga-muga menika sakinah boten mawaddah. leres Kang Mas. Wis tak kowe njaluk HP model apa keturutan. Keturutan. Sing sida paksa sapa? Mas panjenengan. Kita paksa wis bar. Eh, ki Panjenengan lali to Kang Mas. ki jet topak. Cium. Hei. Cium. Dek karek hai. Wedi tenan dek. Ora apa-apa, malah ngene iki sing ra resiko. Resiko piye? Rare suku. Sedina piye ping toh? 7 ora meteng kok. Alah, ora meteng piye. Monggo-monggo, Pak. Monggo-monggo. Piye Tanjung? Cek nerusno lakon, Dik. Mas, Ya, kayak anu instrumen ah, simpen ini. Order, Mas. Mas. Sing sedih, Mas. Sing sedih. Viral Mas. Eh, Oh, totlutor. Hei. iki kok dodoan kaya wong tukaran tenan. Yo apik iki. Terus, Mas. Penjewaane apa? Lahir tulus sing badan tak. Tinimbang nyonya tak pateni ae kita. Mati. Iki pusaka sing iso Hei. ngono. Urip. Rip. Pusakamu mandi. Menika ketoprak Sri Tanjung campur sarep. Apa moro-moro kok urip? Urip. Kok malah diuripno neh piye? Ora apa-apa, Wis mbek. sidane piye? Ya ora apa-apa lho. Akhirnya sampean karo kene rabi karo kuwi. Heeh, maune Eh, kan. wis Sri Tanjung di kok mau Si Tanjung nganjuk. Ayo. ora iso. Ah, wedi. Moh. Dang to. Emah Kono lho yo. wis ora ben kono ben. Ben sak ora kapok bendino. yakino. Yo. Wong sing dicedhaki sinden Manuhara ki berarti arep laris. Ya ya. Tapi nek kaya ngene ya terus piye iki? Ora apa-apa. Wis to manut to ae Penak. penak-penak. Enak Ana dua kemungkinan, Met. Apa? Antara laris karo lemes. Kita lemes niku. Nek lemes e mesti. Mas, Nggih, dalange kok krese cilik ya. cilik. Cilik. Ayo perlu di IL. Apa kuwi? Selus-selus.
Maksudnya iki lho, keris iki lho kok Oh, keris tinggalin kok kuwi to. sini. Ya cilik to. Ya cilik. Iya yu kono yu. Aku pengen nang kene. Beh, iki piye iki Ngene. ceritane iki lho. Ngene, Wah sampean kok gurih. Dek, sampean gelem ngalah. Aku lagi Kudu ndek penjalukan. Ngene lho ya. dalang bingung. Aku kadung nang kene. Guru ini nek didok murite. Guru ki nak ning kantor. Ah. Lah nak ning iki dalang itu adalah seniman. Seniman itu adalah milik bersama. Wes ta ki kok di video ae. Jadi sampean ki milik bersama ngono lho, Lah, iya. Mas. Ngono. Heeh. Mbak Gak- Mano, sampean iso ngalah ning sampean kudu duwe penjalukan marang dalange. Ngono. Ngono. Toh? Heeh. Aku gelem ngalah Kakang. Kalekang apa ta iki? Aku gelem ngalih Kang Mas. Terus? Yen to panjenengan ngambung pipiku, Mas. Ngambung. Biasanya langsung jaluk G ngono. Gemu sak piro? Aku ya jenengan gandrung dhisik. Nah, ngono. Ayo Mas. Mas. Sandra ndek Oh nek gak dituruti raren-rene lho kuwi. Sandra ndek bengi nyipi pedhok Bathara Yu. Kala paling. Kono lho yu. Iya ya Mas aja ndemeki dengkulku ae nyapot to kok. Madep sih. Jarene mau dengkul wil ngono. Ngotakan meneng ae kok walwil-walwil apane. Alah, Dang Mas. Iki engko jame anu Aminah. Ndang Mas. lho timbangane kowe tuku nang micet. Gandrung piye? Ayo terserah sampean isone apa Aminor apa-apa. Nanti gandrung Mas. Campur sari lagu Indonesia ya gak masalah. Pop, rock, dangdut. Indahnya. Ayo. Aduh, hai. Tibasnya apa? Manisnya. Yo, kono lho. Mau aku nembak celuk yu. Lah apa? Ayang. Ya. Ayang-ayangen ayo Dang. Anjang-anjangen. Kene malah sing anjang-anjangen ki kok. Masa delok sing ngendi. Masa ta? Langsung plotot tembak. Plotot iki. Jane Tak aku gandrung dhisik aku yen ra mbok gandrung aku gak ngalih kok. Dang Thomas dan dituruti to. Biyen aku lak wes. Bener ora? walah mantos. Kondo. Iya Kang. Oh. Kok dalang kok teko bener ora. Kondo. Ngono lho. Marang sira Goceki tangane no. duh wong kono lho yu Mau aku nang kene. Tangane maneh diambut cacah iki ora ajal. Mas, Piye? aku lagi ro. Dalang kok tangane irung. Ngetrah yu kulino mande kok kene. Pekerja keras. Heeh. Tangane tapi kuwasap e. Asap nek dingin ngene malah. Halus-halus ra krasa. Astagfirullahaladzim. Nek halus malah ra Ya krasa. Allah ya Rabbi. Dalang lek wayang ngabar yo ngene iki lho. Ayo. Terus. Duh. Oh, dewa. Alah yo apa kok iso teko. Ayo kudu iso. Salah. Ndang ayo Ndra. Eling jroning bebrayan. Aku ngerti nek saiki sampean ki lagi lara ati. Dari sapa? Milo. Engko yang keliru mi kriting. Kok Milo. Aku mikir mau mikmu. Ngawur. Serasi lho tapi ya. Woi, urung ana lho. Dalang bojone Banci urung ana lho ya. Urung, Mas. Gawe Jajalan, sensasi, Mas. jajalan. Hari laris lho Mas. Wis cepet Jajalan. terkenal ya, Mas. Kono lho yu. Urung ana dalang bojone Banci kok nek ana wong nanggap mesti ngene. Aku nanggap dalang sapa to? Kae lho sing bojone Banci lah ya ngono ya Mas. Betul. Jajalon lak poe enak. Aja banci to. Apa? Jengki. Sare Ya Pak. Allah. Jengki apa Prapto. Malah kondang kok. Nek karo wedok lak wis biasa. Ngono lho Mas. Aku ki ya ora manaan wis tak tenang e. Ora nek manak, sumpah. Ki mbojak nyambut gawe apa iso. Nah, mantuk, pomo sepi tanggapan awake dhewe manol lho. Ora apa-apa. Wong loro manol. Oh, oncek brambang lho, ya ora apa-apa. Waduh disiksa apa ini? Nyapa cok? Dijak Ya, kerja kowe keras. iki nyapa kok ngurusi rumah tanggaku? Kan rumah tanggamu karo Oh, dodok ora, iki terusan ki ora, diterusi Ya, ora. ditone, Kang, Mas. Eling jroning bebrayan kebak panggoda sayakti. Rubit. Aja cepet-cepet Kang Mas.
kang nyrimpeti Alon-alon tarik nafas dulu. duh nimasi Tarik nafas dulu. rawongan Tarik nafas. Buang. yu Tarik nafas lagi. Buang lagi. Tarik. Ini dalang katalah dalang mengi ya. Lek ini kurang barne lho, Mas. Ayo Mas. Mbok aja salin sloko. Kang Yu, Mas. ono lho yu. Sampeyan iki bagiane aku kok yo Dirangkul to manut Mbak wae. Mano, dirangkul. Ngene aja Mas. Hei, Mbak, Iki wis tak rangkul tapi enak sing gronjal-gronjal ki apa ya Mas? apa kuwi? Iki apa? Coba Kang Mas? dicetakno wong ayu. tenan ki tanggoku wakeh. Masa Uci? Iki lho Mas, sing gronjal iki lho sabuke iki. Lah wong tampil kok ngurusi tangga. Oh tangga kuwi enek sukses ya ora seneng. Nah, Tenan kuwi, apa meneh melarat malah nyukurne. Nyek los ae lho, Los. Kuwi to eneke sementara kuwi ya ditelateni kuwi. sampean kan urung rabi. Urung, Nek kok. belajaran karo banci dhisik Lah. kok nek wis pinter lagi rabi wedok. Nah, Ben ra anggapane gampang rusak. anggapan PKL. Lek wito meneh iki. PPL. Pita ngegong. Tak dongakne muga-muga udan. Aja ya. Mulai ben tili-tili. Ayo nembang yo. Urung bar iki. Rubedo kang nyrimpeti Kang Mas menika napa Kang Mas? Endi to? Ika lho Mas. lampu. Ya tok maneh lintang rantem bulan Oh, ngono lho. ngono to. Ya, Ora piye romantis to, to. Piye to, piye to? Walah. Gogrok. Kresek, kresek. Nyapa golek kresek? Gogrok anune. Soblok. Apa nih? Gogrok kabeh. Rambute. Apa wis ero? Kuwi lho plembungan. Rubedo kang nyrimpeti wis bae. Gong. Balene nih Duh ni masih rawong. Ya Allah. Lampane sampean iki pasti peram lho. Polae wayang sewan iki kok sok. Ya ampun, Ngece aja kowe ngono wayang ngece. kewan. Ngece tenang Kang Mas jenengan nomor sah ngoten. Mangke kula tumbasaken Loh. wayang Mas. Kalih gamelan pendopo. Oh. Napa-napa Kang Mas? Mulya sampean Nyuwun Mas napa, Kang Andra. Mas? Pendopo ae kok di Ampun sanggatekne nganu kodok menika Kang Mas. Kok iso kodok piye Lah to? kuwi komet karo kodok. Komet karo dodok. Kok komet karo kodok. Kodok nguyoi kowe kuwi. Ampun sanggatekne niku Kang Mas. Panjenengan dinyek mboten napa-napa. Mangke kula tumbasne kelir, kula tumbasne wayang. Ya yu tapi ning kono lho yu. Aja yuta, ayang. Ayang. Sing halus. Anyang situnya. Dan toyang situ. Mas sing halus, Sing gak lan- halus gak rono. Sing lanang kudu muka. Dan toyang situ lho. Enggak mau. Di situ enak itu. Yo di Enak, aku enaknya di sini. Diderekke. Seneng hatimu. Seneng weh. seneng aku. Kutuke diderekne rono ya. Yo Mas. yo to. Derekne. Ngomong. Saestu kula anu gak Ora nek muka. ora yu maksudnya Engko nek wis biasa ora muka kok, Mas. kok biasa piye. Lorong waktu. Bingung. Maksudnya ki ngene lho yu. Ki wis to ki lagu-lagu. Dek Urut terusno tutukno. Wong Pak Maiman senengane ngene iki kok. Pak Maiman senengane ngene iki gandrung-gandrung. Tutukno. Jenengan kok keringetan bekerja keras to, Mas. dan mikir tenan kula. Kaya tandur Chandra iso pucet. kene Dik, kene Dik. Nek pucet rupane abu-abu. Ya wis wedi. Kene ayo nembang. Ki Nek terus anu, ora. Terus nih. Mbok aja saleh. Mikira kalih. Ya kudu. Sloko urung pan Urung iki lho. lan maneh Ngono jero mo. lagune iki lho Ya ngene bae yo glathuki ya Dik. terus lho kok Ngono, lagune ngono. kok angga Pertama mo bareng penak yo terus. lagu Mas Dodok Nggih Sampun gatekne omongan tangga kono Kang lho Mas. yu Engko sik urung bar kok. Kono iki bakul gethuk ya. baru tak ning kono Urung bar kok. Engko sik. lan maneh cidra ing janji
jebul teko gandeng marang priya liya. Pas to yo. Andhape napa, Mas? Monggo sampean napa? Pamundutane napa Mbak pilih wonten pamundutan? Diajakan Kathah menika. terus anu Luku-luku. terus Elok. Diwaca sing tenanan kok wow. goleki Dalang Sampeyan podolanan. tegas to, Mas. Sampeyan sing tegas. lagune kelangan HP Samsung Note 9 warna hitam, HP dalam keadaan mati. Aku Walah. tang wis didol lali. Lah iya. Engko nang counter gak kae. Iki lho berita kehilangan. Oh ya diwaca. Berita kehilangan kok Saestu lagu. niki berita kehilangan HP Samsung Note 9 warna hitam. HP dalam keadaan mati yang menemukan boleh dikembalikan Bang mriki mawon. Nggih. Salansipun apa, Mas? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Dari Nggih. Pak Sunaryo sekeluarga Gresik. Oh nggih saking Gresik. Lagunipun Lintang Asmara. Lintang Asmara. Nggih. Permohonan Mbak Permintaan. Manohara. Oh nggih Mbak Manohara. Nggih. nggih. Napa melih? Sugeng dalu Pak Dalang nggih. Saking bengkel berkah motor nyuwun gending utawi lagu Gelang Alit. Menika disawer sepeda motor monggo. Pundi to? Berupa brosur. Bahwa menika langgame ninggal katresnan riyin nggih. Oke, Oh siap. nggih. Atos-atos diajeng. Ini berita kehilangan pun nggih. Sampun. Pun didol niku HP-ne pun dadi beras. Kok iso didol piye to yu? Kono lho yu. Ninggal katresnan Mas, monggo. Buka mriki napa mriku? Alon-alon lho, Dik. Apa? Iki lho. Alon-alon, Dik. Mas, piye kabarmu? Ya Allah suwira. Nyapa? Janur ajure ya kuwi. Lho lah nyapa? Tenan. Nyapa iri kowe? Ora maksudnya. Jarimu mon mbok dipangan wong liya kowe Cemburu, pengen. cemburu. Ora. kowe. Kowe yu kono yu ndang nyanyi yo. Kalah karo sing duwe brengos cemburu sampean. Iki iklan rokok Surya lho, Pak. Kok iso? Tenan iki. Sing nyekeli anak dipotoi. Kosong nggih. Nggih niki. Ngapuntene iklan, ngapuntene iklan. Iklan rokok Surya. Nggih, nggih. Tak dongane sehat ya Mas, panjang umur ya Mas. Ya Allah. Iki jek tepang ya yu ya. Insya Allah Mas menika belajaran kula nggih tumur Nah, dalang Nganjuk. berarti jenengan Ibu-ibu kita sik- Waranggono menika Nggih. nggih ibu-ibu kula ngoten. Dengan tasik wemut ya wong kula niku estu kula Nggih niku. kula terus senengane ngemut Mas Anu. nggih ngoten niku. Emot. Emut. Lah Kok iya to. ngemut? Di permen Estu kuwi kula lho. niku rumiyin nate ngertos Mbak Manwari niku kula anu nggih kula ngertos Nggih. niku tasik nitih Jupiter gitu. Mboten. Supra 126. Supra nggih riyen. Warna hitam merah. Nek wak tanggapan wayangan mriki. Tenan Mas. riyen. Nganu apa ki jenenge koperku tak Taliban tak kayak guri. Sampeyan kayak guri. Iso kaya bakul mercon. Kayak Bang Didil rene. Tapi ya ora apa-apa kuwi proses. Ya, Proses. itu anu, Mbak, pengalaman. manis getirnya Semen juga kehidupan. sampean juga gitu Mas Ya, Dalang. nggih. Semua itu butuh proses, Proses, tidak instan. ya. Jadi jenengan harus semangat Nggih, berkarya, betul. semangat belajar. Monggo Mas ninggal katresnan Mas. Kene, Dik. Gedrok apa piye ki? Manut Kok rusuh men sah? lanang. Penana ya. Awas. Oh. Aja lali pawelingku. Oke mana Kang Mas janji-janjimu. Aku kang setia satu. Awas, yo. Ganti saheleng
Manuhara sing ngendang Ipan cocok. Kandhani ya. Ipan menika bojo siri kula lho. Bojone pira to kok wis dadi? 19. Saestu Ipan nika bojo kula. Nggih. Ceritane piye kok saged dados bojone sampean? Rahasia kok tak dhewe videone. Lho. Ora cerita langsung video. Peh iki jan. Menika wonten pamutan. Napa meleh? Napa? Terus lintang asmara nggih. Heeh, nek lintang asmara. Nggih. Lintang asmara ki pelok ya. Cocok niku. Monggo. Kalih Pak Komet, Pak Anu. Bintang asmara. Dibawani. Napa angsal kula duet kali Mas Ipan? Loh, Angsal. Los niki. Angsal. Iya. Dhek ngendang yo. Kono yo dobel. Sanjaya yo kan duet yo. Ora. Tiaku. Sanjaya ki duet. Dadak Dalem. iki sing Tak Nggih, golekno nggih. penggirong ganteng tur yo jos suara lanang. sapa ta? Niki lho, Lanang asli? asli. Napa palsu? Loh, iya to. Monggo gegek lanang macak wedok. Lah Napa wedok macak lanang? kabeh. Iya kok. Jos iki. Sing pundi Oh, to, Mas? sing pundi? Namine sinten namine? Mas Ora kenal. Sanjaya. Sanjaya. Mas Sanjaya Oh, lulusan kok kaya- SNI. Kok kaya SSI apa kok to? kaya nganu sini radio kae ya, Mas? SSN. Kaya sini radio kae ya, Mas Radio. Sanjaya. Yo, utang Oh, utang utang sing kuwi. Sing ndi to? Sanjaya kuwi lho. FM. Apa? Ya apa Apa to? pikiranmu teko ndi to, Mas iki? Ora. Heeh. Apa to yu? Diduetke kalih Mas Sanjaya. Oh, Mas Sanjaya, monggo Mas Sanjaya. Ayo San. Iya, San. Mas. Enggak, Mas. Oh, niki to. Brengosen niki to. Ya, Oh, niki lanang asli ketoke. Senenganmu ak sing brengosen to. Ayo, San. Sepote Mas, ayo Mas, sepote Mas. Nah, ayo yo. Gak caranan. Apa? Sepati. Oh iya wes apa kono? Iki jane grup apa to ki? Kok ora kompak. Yo, kompak yo asline yo. Yo. Mau Ora. apa to? Geting aku. Kok Ipan
ra ngingeti. Paringi jengleng. Kok gemblodak emang apa? Kayak jengleng. Ipani trambuh. Marai pan ra ngingeti lho yo. Sajoke bar nikah siri karo aku ngono kuwi lho, Mas. Oh. Lah wis entek. Kaya wis kok dindi ta yo wis. Mas Sanjaya nggih. Inggih. Lah dalah, gak sido. Tiba Mas, sampean iki ganteng kok ya serati gedhi to, Mas. Nyapa tebak? Nyapa, Mat? Iki nyapa? Iya sak merek kita. Kok sampean mbok kira sanyo apa piye? Lah iya. Wah, alah kok iso nglumpukno wong. Kuwi sibutane dalange. Oh, Eh, ngono. kok iso konoan bareng yo ngono. Konoan piye to? Maksudku kok terus ngomong ngono. Maksudnya kuwi koncone dalange Lah, ngono lho. Koncone apa ora? Kanca. Mas Kabeh Sanjaya, kanca niki alhamdulillah wau sampun dados kurban pertama dalang. Niki jenengan badhe kurban kedua. Monggo dirahapi, Jeng. Anu, kula nek Kula korbane Mbak Mano. Iya. Oh ya tidak mungkin. Mas, lha wong awake dhewe padha beda. Padha wedok. Piye kowe? Ketoke guwane lho kowe. Bocah-bocah padha sing hati-hati ya. Lah napa, Mat? Yo ngene iki lho, aku yo ketar-ketir. Kowe aja kaya ngono. Kaya wedok, jebul ya kaya ngene. Lah kono kaya gagal lanang. Lah kaya aku ngesakno cah saiki. Mas Sanjaya. Napa to, Mas? Kok Penggero ngesak? ngape lho, bagus lho kuwi, Mas. Lah sampean kok yo melu-melu. Kok malah nular. Kowe iki lho, Mas. Lanang ki ya lanang. Nek wedok ya Yo wedok. wedok. Lah ki tanganmu ping ngono. Iya. Yo, Mas Dudung komen ngene diomongi sing apik. Lah. Gir-gir. Ben dalange dhewe. Ayo langsung nempel kobong, dalang min kobong. Kobong. Sekali-kali kobong. Ojo. Ngene lho yo. Sik ta, sik ta. Iya apa wi? Arek ngombe delok Oh, to. tak pikir nek gua arak emang. Sing di omah dikira aku sopir truk kok. Lah yo, alah. sinden go galon. Ayo kuwi bentuk penghormatan. Penghormatan ya penghormatan mosok sinden ayu-ayu ngombene galon. Ayo malah Karek ngejok to yo. Oh, alah Mas darani Sanjaya. sopir truk. Inggih dalem. Menika wonten pamundutan lho, Mas. Ngene, Nggih. Mas, Mas Dodo. Nggih. Dalem. Kan mriki juga spesialisnya tayub. Nggih, Nah. emang sipilis ya tayo. Spesial. Apa? Penyakit Penyakit apa piye Sing kok? sosipilisis. Suka aku. Sing raja singa sapa? Lah yo. Spesialis. Spesialis Aku kok kleru to mengke. Boten. Spesialis tayo. Spesialis Terus tayo. karepe Nah, Mas Sanjaya niki mengke gendinge Songo Kidul. Songo Nah, niki sing nembe kali Mbak Dwi, jenengan sing beksa kali Mbak Mano. Sik to. gak sida lintang Sik nggih. to, ceritane lintang asmara. Ya lintange Saiki kok. lintang asmara sik terus engko sing keri tayo. Ayo Nah, kok ngono ngono lho. ya wis. Dalang kok. Yo yu. Ngono lho, manut kok Ram ram. sampean ngalah. Wis kadung ngadeg kayak ngene. Sampean Oh, mau alah. Yo. Rong tau dilewok Digonjak karo- gaji gitu lah. Ayo lewok, Mas. Tang ti ayo ti. di sapa? Iki jenenge sapa, Mas? Asmane sinten, Kula Mas? Sanjaya. Sanjaya, Awan. Awan. Lah nek bengi. Santi. Santi kok brengos. Aku di Endi Plus. Apike kuwi kok. Ayo, Mas. Kaya apa suara? Ki manis loh Mas Bringosi. Mas, monggo Mas. Halo, Mas. Lintang. Rungokno wi. Manis. Kata 50 nek ora brengos moh, Mak. Brengos iki manis. Ora sumbut karo brengos. Ayo. Iki manis Mas. Jangan-jangan ini ganda. Kono nanti rapi. Ya aja ngono to, Mas, bature oke sok kono. Ganku banterno ya, Mas. Mas, Mingke bantri, Mas. sing ganku, Mas. Yo. Ayo, ayo. Wong
Bu Pipin, terima kasih. Yang di sana boleh goyang. Yo. Selamat. Ala kadir, dir. Ala kadir, dir. Siang pantoro rati mong eling manis ing ati setiaku bisa anduweni marang sang Yasolati. Wong ayu tresnamu kinarya tampa susatroning baktenku. Sanadyan arungi banyu sabara tresnaku ra bakal sirna. Wis ora bisa dipisah. Lintang asmara sampun, matur Sampun, nuwun Mas. Iki San. jare no. San, sik neh mau. Oh, Ya nggih. Mas kene kan jaluk anu Nggih. lho apa? Tayub. 8 apa ki Nih. 9 kidul. Niki wau Mas Oh, Dalang nggih. ngapunten, niki Nggih. wau ingkang sunat Mas sinten Faiz. Mas Faiz Oh, nggih nggih. ngersake lagu. Kenapa, Nika Mas? badhe minggat nderek mriki wong pengen ngerti Mas Dodok iki piye to asline iki wau rasan-rasan kali Bapak. ngono lho. Kali Pak Maiman, Mas ya Pak Ais iki. Ya, guys. sini, Mas. Sini, Yo, Is. Ya, kene. Iki sing sunat dadi men ngerti endi ta sing Oh, saya sunat endi. iki ya Allah. Mm-mm, Rene tak delok wis garing apa Eh. wae. Ah iki lho. Iki kan mengandung sulfalin lamid. Ah, cah ganteng. Besok cita-citanya kalau besar mau jadi apa? Kan sih. Aja. Ora, Kok ora. iso aja ngono. Mau jadi dalang. Jadi apa, Mas? Iki lho, dadi dalan iki. Dalang ya dalan. Kan berarti niki wau sing mucuki jenengan. Oh nggih nggih. Jajal didik Mas, anu suluk. Suluk-suluk. Bumi goncang ganjeng langit klap-klap katon. Lir kincanging alis. Risang mawe gandrung. Sabarang kadulu ukir moya mayit saking das baliwur. Rada tegang ning ra apa-apa tepuk Tepuk tangan. tangan Ya. luar biasa. Iki kaya ngene wis apik Mas mergo cek belajar. Belajar. Saking apike ngene iki Mas. Nah coba ayo le Dajal. Kok cempreng suaramu. Dajal padha iki. Sanjaya lho iki. Wong lanang kok dhemek. Lali. Dhek lali. Aku kadung Ngono lho Mas. Ayo. aku kadung ingin lah kok kono padha. Ora apa-apa. Engko tadi lembek-lembekan. Ayo. Ya ampun. Jajal, aja kalah karo cah cilik. Umi kocang kacang lampu di kota. Alah. Ya lagu. Langit bumi gonjang-ganjing. Ngono to Mas. Iki tibake nganu apa ki Ora jenenge Mas? timuran. Hah?
Hah? Jawa Timuran kaya. Suarane apik lho. Lah iya. Kancing tak ya? Ayo Mas ya. Duh, wong kuwi mung cengkok gujangan kok. Lho. Mbak mangkale guyangan. Jangan. Aja turut kono lho, Mas. Terus Mas, jajal Mas. Aku gak apal kok. Gak apal. Oh iya wis apalmu Iya, wis. wis. Wis ayo bar ayo. Iya. Lah kok Anu, apa-apa kok ra Mas apal? Faiz nggih. Oh nggih, ngersake lagu napa? Mumpung ketemu sama Pak Dodo, jarene rasa-rasa Jaremu, Pak Dodo. Pak Dodo piye bagus apa ora asline? Bagus. Bagus ndi Pak Dodo karo Mas Komet? Loh, ning dilek. Ah, Iki ngono aja nesu, ngono ae lutung. Ndang nesu Lah iya. mutung ya Ngono lutung. lutung. Ndang nesu ndang mlaku rono denane nek dagelan nesu mulih dienceloki bledek. Alah mencelok tok ora nyamber. Muga-muga nyamber. Tak. Selentik. Dik Faiz pengen lagu apa le cah ganteng? Monggo cah gandeng. Iya takok Takok Pak Santiko to iki. Tekok le sati Apa kok. senenganmu biasanya sing sampean senengi apa lagu? Apa? Tembangnya apa? Dalang sapa nyono? Kusuma Wijaya. Kusuma. Ketoke nom ning isine tuwek. Tuwa. Lagu anyar kok ya. Kusuma Wijaya Bocah-bocah iki. iki mumpung ana bocah-bocah. Ah, yuk, sinten yang nganggo pareng jumeneng Mas Dalang? Lah sing kae nggo apa? Lah iya. Napa? Napa? Sing kae nggo apa Mas Chandra? Niki mungkin dicethik geni. Mungkin malih nggih Mas nggih. Nggih, monggo. Ya, Sanjaya, boyong matur kowe nuwun. San. Bocah kok lentur eram ya. Kok lentur Mas piye to? Anjaya. Ning ibate Alah kemayune. Kene tangane ya alah. Nek nguyuh ya lungguh. Ndahne kecewane Bapak. Iki nek nguyuh ya lungguh. Nek nguyuh ya lungguh. Ora saltu. Saltu. Nguyuh ya padha. Kayang yo. Nek nguyuh kayang yo. Lah nek kene iki nguyuh lungguh kaya aku kesreh no. Lesreh kok dawa-dawa. Ayo, sinten? Sing kepareng. Iki lho enek bocah 1 langsung 2 3 4 5 monggo. Nah, Jenengan cocok. pilih. Yuk, langsung monggo. dua iki lho Mas. Langsung Mas. Sinten? Kale. Kale, oke. Nggih. Sing Mbak dua iki lho. Kusuma Sing cilik Wijaya. karo sing gedhe Ayo, iki lho. Dok, ayo. Ayo Dok, Apa? ganteng Dok. Mbak Sinta dan Mbak Cece, ayo. Kusuma Wijaya. Sing Yuk. kok Thailand iki lho. Kusuma Wijaya pelek pas itu to. Mriku lho Mas. Wo anu to Sing jin. ngorjen. Ya wis. yo. Monggo, monggo. Ayo Mbak. Dok, Anu, ngadeg nggih. kaloro. Sing kok Kusuma Thailand Wijaya to? ayune ya Allah. Pilok. Pilok. Pelok. Di bocah kok dipilok kuwi to. Pelok. Iya, ayune ya Allah. Ki cek cilik iki kok ya wis metu anune. Nyapok ya. Di video. Mas hafal mboten Mas Faiz hafal mboten? Mboten. Mas Dodo. Oh nggih mboten apa-apa. Bae wi ngitungi apa to Jek Meng? Anu, rempah-rempah. Badhe joget? Mboten. Ayo Joget. kowe Oh nggih. koncone saletengmu ya Mboten, kuwi. mboten ampun gerak teman-teman nggih. Sukoco ya kuwi mau. Mungkin capek ya. Yo. Oke, mikir kekno Mas ben nyanyi Mas. Iki ya banci lho Mas. Ayo Mas monggo. Happy New Year. Iso aku. Ayo. Halo Mas. Mas. Mas Komet. Pripun? Bocah arep nyanyi tak kon golek lirik. Oh. Lirik golekno le, gak duwe paketan jare. Walah ya ampun. Nek tak tukar kuotang. Kota. Kok nanggap ayang kok nanti paketan ya? Lho, ora sempat ngono lho Oh, karepe. Kuwi ngerti oke, duit oke. ten jero mie tumpuk-tumpuk. Lho terus? Gula tumpuk-tumpuk. Lah nang guri ke apa Mas tumpuk-tumpuk? Anu kumban. Cedak jecing mau urung sempat anu. Kena ta le? Sapa sing Nek ora anu? is. Cepat iki sampean. Karo Kusuma Iwang ngono Mbak Maya golek. Wijaya lirik. monggo, Mas. Ya wis ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya kembali bersama Ketika Rusato. Masih bersama Dalang Gaul Mas Chandra.
Matur nuwun. Mas Dodo Komet. Nah, Nggih, niki siap Mas Faiz matur nuwun. Ada satu lagu lagi nanti yang belum dilanjutkan di Goro-Goro. Oke. Siap. Satu lagu. Grojokan Gerajakan. Banyuwangi. Oke. Nah, Niki sing dereng langsung dua nggih, Mas. oke. Iki ada Mbak Maya dan Mbak Mbak Maya Dwi. dan Mbak Nah, Dwi. engko ibuke engko Goro-Goro.